Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La haula wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Wa ala ma nawainahu wa ala ma nawahu salafuna salihun ta'asyan bisadati sufiyah wa tiba'il masyayih wa tabarukan lihadhal hawl hadiyatu fatihati ila hadrati mang dakarna khususon kagem sedaya ingkang rawuh lumebar keluarga saha sak putra wayah. Mugi tansah pinaringan rahmah hidayah saha anugerah saking ngersanipun Allah kagaris urip slamet donya slamet akhirah bejo donya bejo akhirah mulya donya mulya akhirah ayem tentrem bahagia donya dumugi akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين يا رسول الله سلام عليك يا رفيع tufatai yang jiratal alami ya uhailal yudhi wal karami ya rasulallah salamun ya rafi Oh,
Hadrotal Mukarram wal Muhtaram kagem para alim, para ulama, para kiai, para ustad, guru ngaji, ugi kagem sedaya kasepuhan al-akhos, kagem sedaya para yai, para kasepuhan ingkang wekdal enjang siang menika rawuh pinarak wonten mriki panggenan. Pangapunten boten saged khazin sebat setunggal-setunggalipun ananging sedaya para yai para kasepuhan ingkang tansah kawula mulyakaken. Kagem Bapak Kepala Desa sak perangkatipun, Bapak Ketua RW, Ketua RT sak perangkatipun ingkang minulya. Kagem keluarga besar dzuriyah saking Simbah Bagus Kudonoro Wongso ingkang tansah kawula mulyakaken. Para bapak, para ibu, sederek sedaya ingkang dalem mulyakaken, muga-muga sedaya ingkang rawuh wonten mriki panggenan tansah pikantuk kamulyan saking ngersane Gusti Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ganti rahmat anugrahi Gusti Allah. Enjang siang menika kulolan panjenengan saged lenggah sesarengan. Sak perlu ngalap barokah kanthi mboten wonten setunggal alangan. Mugi-mugi rawuh kulolan panjenengan saking griya dumugi mriki panggenan tansah pikantuk barokah saking ngersane Gusti. Amin Allahumma. Salawat salamipun Allah mugi-mugi tansah kaatur kunjuk kagem baginda Rasulillah. Biqaulina Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Para bapak ibu sederek sekalian, kula lenggah ten mriki jenenge Khozin. Cara jenengan mirsani kula kirang sopan nggih nyuwun agungipun pangapunten. Cara jenengan nyawang kula dereng saged ningalaken akhlak saha tata krama kula Khozin nyuwun agungipun pangapura. Kekirangan dalem niki sedaya mboten wonten hubungane kalih guru-guru kula. Napa malih guru ingkang kula wentah kawula nalika mondok wonten pesantren Lirboyo Kediri Jawa Timur mriku. Kalih lenggah jenengan nyelonjorke sikil nggih mboten napa-napa. Nyekecaken senek nggih mboten napa-napa. Jenengan kalih ngantuk nggih kena. Cara jenengan kepaksa balik ya dorak popo. Enjang menika kalih lenggah layah-layah menikmati semilire angin niki kalau mripate mboten napa-napa. Krasa mboten krasa bunggalebo mboten galebo enjang menika. Kula lan panjenengan katakdir Allah sakit nderek-nderek adicara haul saking panjenenganipun Simbah Bagus Kudonoro Wongso kanthi mboten wonten alangan menapa-menapa. Bilih enjang menika wonten kalih perkara ingkang damel pepeling awake dhewe. Niki karenten wekdale Jumat dados niki cara ngaji, cara radi kesuwen jenengan semprit, Pak. Nek cara kula ora galebo balang sandal mawon. Mangke ora galebo malih tuwarik terus banting mawon, Pak. Mboten napa-napa niki aman sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pepeling sing nomor setunggal, Bu. Ulama niku nate ngendika sa man harrama sya'irallah faqad haramahullah.
Nek ana wong gelem mulyake apa sing dadi siare Allah, sak mangke tiyang niku bakal pikantuk kamulyane Allah. Nek ana wong urip ning alam donya iso mulyake dateng sedaya siare Allah, sak mangke tiyang niku bakal pikantuk kamulyan saking Allah. Lazin siare Allah rupane napa? Ana nabi, ana wali, ana masjid, ana rena-rena sedaya ingkang dados tinggalane para nabi, ulama lan para waline Gusti Allah. Enjang menika kula jenengan sami dugi mriki mboten sanes termasuk mulyake salah setunggal siare Allah nggih menika waline Gusti. Alhamdulillah. Muga-muga kula jenengan pikantuk kamulyane Gusti Allahumma. Riyen niku Pak ten erane Nabi Musa. Nabi Musa niku masyaallah urip ten daerah sing jenenge Madian. Daerah Madian niku daerah sing banyune lancar, peternakane sukses, pertaniane dadi, Pak. Ringkas cerita Nabi Musa urip ten mriku mboten dangu namung kepirang langkung niku mboten ngantos sedasa taun. Akhire masyarakat Madian niku iri kalih Nabi Musa sebab Nabi Musa nek ngopeni wedhus niku hasil sedaya tur. Nabi Musa niku nek ngopeni wedhus ing lahirke mboten kaya umume tiyang. Cara jenengan kok ngopeni wedhus umume nglahirke paling loro, telu, papat. Nabi Musa kali nglahirke open-openen wedhus niki ngantos 20, Pak. Akhire wedhuse Nabi Musa niku kathah mboten kantenan jenenge menungsa urip ning alam donya ketemplean sifat meri urusan donya. Akhirnya masyarakat niki mboten trimo provokasi piye carane Nabi Musa dusir pindah sangi daerah Madian. Gara-gara masyarakat iki keprovokasi, akhirnya masyarakat niku demo. Demo rupa napa? Nuntut Nabi Musa kon lunga. Akhirnya Nabi Musa lunga tenan. Nalika Nabi Musa niku lunga kaya napa repote nggawa wedhus sak menten kathahi. Badane Nabi Musa niku lunga nggawa wedhus sak menten kathahi mboten dangu, kirang langkung tigang dinten sekawan dinten, moro-moro sumberan banyu ning Madian sing jumlahe papat macet total. Dadi ning Madian iku daerah sing sumberan banyune jumlahe papat. Sak badane Nabi Musa dusir saking daerah mriku sumberane macet total resik mboten wonten toyone. Moro-moro dereng ngentosi subuh wedhus sapi daerah Madian mati kabeh. Moro-moro jagung napa-napa niku garing langsung dadak. Wakhire wong Madian niku mumet bingunge mboten kantenan. Sowan karo sesepuh. Ringkes cerita terus ditakoni, "Lah nyapa ke tekan kene nganu, Mbah? Iki daerah Madian iki moro-moro dadak banyu mampet. Ternak sing tak opani kali kanca-kanca mati kabeh. Pertanian kok dadi kuning ora iso dipanen, Mbah." Lah ndelalah Mbah iki jawabane mok ngeten. Lah ning kono mbiyen ana wong apik apa ora? Ana, Mbah, jarene nabi jenenge Musa. Lah. Gara-gara kuwi pale. Lah Musa dikapakke, tak usir Mbah karo kanca-kanca. Goleki Musa, njaluk ngapura. Tibane balake pangeran gara-gara kuwi karo tangga-tanggamu ora mulyake siare pangeran. Goleki Musa. Goleki, Pak, utuk-utuk-utuk-utuk. Ning kitabe ra ana utuk-utuk, Pak. Oh, akhirnya digoleki tenan. Mantun panggil akhirnya matur karo Nabi Musa, "Ya Musa, kita sak konco sowan panjenengan engkang sepindah njaluk pangapura. Kala wingi sampun ngusir panjenengan saking daerah Madian. Kita sak konco nyuwun dateng panjenengan supados kersa wangsul malih ten daerah Madian." Akhirnya Nabi Musa terus takok, "Lah ana apa? Gara-gara kita sak konco ngusir jenengan akhirnya Allah nibake coba. Banyu sing wone lancar taun-taunan moro-moro banyune bampet. Peternakan sing wone sae sakniki peternakane do pejah. Perkara sing tinggal panene Allah damel mati." Ringkes cerita akhirnya Nabi Musa matur ngeten, "Maafi sing akeh. Nek coro aku kon balik ning daerah Madian aku ora isok. Iki tolong anak wedhus sing jumlahe papat sampean gawa rono. Setiap sumberan banyu sampean kai anak wedhus siji dicancang ning kono." Ringkes cerita akhirnya digawani anak wedhus papat diceblokke ten tiap-tiap sumberan.
boten ngantos rampung nyeblokne banyune medal malih. Pramila ulama nate ngendikoso man harrama sya'irallah faqad haramahullah. Nek ana menungso nguripe sakit mulyake si are Allah, sak mangke tiang niku gampang dimulyake Gusti Allahumma. Termasuk masyarakat mriki wonten piyantun sae kok iso mulyake insyaallah. Masyarakat mriki gampil pikantuk kamulyaan Allah, gampang angsal rahmate Gusti Allahumma. Ya Abal Hasan alaika salam, ya Rafiqar Rasul wa sahbil kiram. Ya Abal Hasan alaika salam, ya Rafiqar Rasul wa sahbil kiram. Ya masalah ngoyak waktu Jumat iki. Makane tak ge selawatan tak sedo ngaji. Ngertine wong berarti sing ngaji ra patek maca kitab. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten maneh cerita Pak ten erane Nabi Isa alaihi salam. Riyen niku wonten daerah, sing daerah niku kalih Nabi Musa nek ngormati masyaallah. Daerah niku gemah ripah lo jinawi. Percaya dateng dongane Nabi Isa. Nek arep apa-apa njaluk donga, nek arep nyapo-nyapo njaluk pangestu dateng Nabi Isa. Barokah niki akhirnya masyarakat niku gemah ripah lo jinawi, ekonomine ketoto, masyarakate nggadahi akhlak tata krama sak anak turune berkah sedaya. Titi wancine teko, delalah jenenge menungso niku kadang kenang penyakit macak keminter. Rumangsa rak butuh malih dateng dongane Nabi Isa. Waune tiang-tiang desa, wong-wong kuno niku kenceng galeng nek pa apa-apa njaluk donga dateng Nabi Isa. Mbuh niku arep nandur pari, nduh meniku arep gawe kandang, mesti njaluk restu dateng Nabi Isa sebab tiang do ngertos nek Nabi Isa niki nabine Allah. Barokah njaluk donga niki Allah paring kesempatan sedaya temoto lan ketoto ekonomi sa anak turune saya sedaya. Perjalanan dekade 10, 20, 30 tahun melampah, akhirnya wonge do macak keminter. Bahasane sakniki pengin sukses pertanian nganggo ilmu tanen. Pengin sukses peternakan nganggo ilmu ternak. Pengen apa-apa sing penting strategi pikiran. Duwe penyakit ngoten nika, Pak. Wakire nek nyapo-nyapo ninggalke Nabi Isa. Dadi wong wis ra patek ngreken Nabi Isa. Wis pokoke sak karep-karepe dhewe. Wah nek pengen tani tokcer kudune pupuknya model begini, modele, Pak. Nek cara ternak kudune pakanane sing ngene dimodel ngene engko ternake sukses. Nabi Isa rak tau ditiliki arep nyapo-nyapo rak njaluk pangestu. Gang telung tahun masyarakate rusak sak. Banyune delalah nyimpen omong. Pertaniane gagal sedaya, ternake gagal sedaya, anak turune malih rak duwe tata krama. Lah Nabi Musa niku akhirnya takre dateng Gusti Allah. Nabi Musa niku mene mboten galebek. Ya Allah. Saniki masyarakat mriki 3 tahun sak menika kok ndak sak menika akhire kok koyok ngeten rusake.
napa-napa ekonomine rusak sedaya anak turune mboten gadhe akhlakul karimah. Akhire Gusti Allah jawab ing mok ngeten. Biyen tak tata gara-gara ngormati awakmu. Saiki tak rusak gara-gara rak ngejeni awakmu saisa. Saking niki ulama terus ngendika, sapa-sapa sing isa mulyake kekasih Allah, sak mangke bakal dimulyake Gusti Allah. Lah kadang penyakite kulo jenengan kan padha, macak kemaki gara-gara rumangsa pinter, Pak. Halo. Takoni wong sing sepuh-sepuh, biyen tanan ragate murah tapi insyaallah hasilnya kata. Lene sak niki ngapunten arep tanen ragate kata angsale sekedhik, Pak. Percaya mboten sama? Percaya mboten? Nggih. Biyen jare Mbah Buyut nalika kula sek bayi nandur mbako kambang, nandur pari gampang, toyone gampang. Sak niki kadang ten mriko toyo dadi rebutan, Pak. Gek-gek wong biyen karo wong saiki ra padha. Nek wong biyen luweh makemi njaluk pengestu dateng piantun sae, nek wong sakniki jangan-jangan luweh ngandalke kepinterane dhewe, Pak. Halo. Pripun kabare? Allahumma sholli ala Muhammad. Nek wong biyen arep mantu sik kober njaluk dina, nek wong sakniki malah kira-kira omah iku legone kapan, Pak? Nek wong biyen niku ngapunten aja njenengan kira wah golek dina kejawen berarti macane kita burung adoh, Pak. Nek wong biyen ngapunten ingkang kata Pak nyapo-nyapo niku njaluk ndaluk dina, Pak gawe omah madhepe kudu ning ndi, dinane apa, pojok ndi sing kudu didugari. Wong biyen, Pak. Lha nek wong sakniki sak karepe ketoke pinter tapi uripe dadi klenger. Nek wong biyen ora rumangsa pinter tapi rata-rata uripe makmur sebab iso ngormati piantun sepuh, piantun soleh, piantun-piantun sing disenengi Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun jam pinten? Setengah kali wala sampun. Sampun Bu, setengah kali wala sampun. Sing nomor kali Bu. Kulon jenengan kan podo, urip niki, sing jagung ya podo, sing ngadek kosin ya podo, sing lenggah podo. Rupanya nopo, jenenge urip duwe kekarepan reno-reno. Podo-podo sing jagung niki. Coro sing duwe utang, pengen utangin dang rampung. Coro sing duwe omah, pengen dang duwe omah. Coro jenengan duwe anak, pengen anaknya sukses. Podo, sebab kulon jenengan menungso. Sing lenggah ten mriki nggih padha, kadang sebagian ana sing nembe dicoba. Napa rupane? Mungkin wis kadung kebuan utang mumet nyaure. Mungkin neng-nengan karo kangne patang tahun kelakon. Mungkin duwe maratuwa, masa Allah cerewete ngalahke ember ditabuh. Nggih. Garanten kula njenengan ngapunten, siji ning awak duwe kekarepan, loro kasunyatan kadang ngadepi cobaan. Ulama niku sederhana mirsani ngendikane pangeran apa rupane, so ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah. Kuwi iki lho so, nek pengin donga ten Allah, njaluk ten Allah, aja macak kemaki, moro-moro njaluk dhewe, tapi ana tata carane so. Tata carane yak napa? Golek lantaran. Golekan apa? Lantaran. Nek kowe duwe kekarepan perkara donya, perkara agama, perkara akhirat, aja kemaki langsung njaluk nyang pangeran. Rumangsana kowe iki sapa? Wong kelasmu kaya ngono, ora iso apa? Apa? Padahal butuhmu rena-rena. Nek cara kowe kok pak njaluk nyang pangeran ana tata kramane. Lah zin tata kramane yak napa? Butuh lantaran. Nek cara panjenenganipun Imam Nawawi jenengan pirsani ten kitabe min a'dhamil wasail at-tabarruk. Lantaran sing paling tokcer niku rupane napa? Ngalah barokah. Contoh ngalah barokah termasuk enjang niki jenengan ngormati khol boten sanes minangka ngalah berkah. Walaupun sing dugi rata-rata statusnya tatih duriyah, tapi jenengan dugi mriki tak lain tak bukan lambaran ati melampatan mriki diniati ngalap barokah min a'dhamil wasail at-tabarruk.
termasuk lantaran sing paling tokcer gampang disembadani Allah ngendikani Imam Nawawi termasuk guru kula Lerboyo pinter-pinter ngala barokah dateng apa zin? Dateng perkara ingkang dipun anggap saya Gusti Allah. Mbah niku wali ingkang sampun sedo, mbah niku peninggalane wali, mbah niku makome piyantun saleh, mbah niku peninggalane niki sami saged damel ngala barokah supados hajate gampang disembadani Gusti Allah. Allahumma. Biyen niku buten kitab, napa ten kitab karangane wong kuno, ten masane wong jenenge Pak Mata. Ana wongku jenenge Pak Mata, duwe bojo puluhan tahun delalah urung dikai keturunan. Jenenge omah-omah niku diantara sing ndadoske bahagiane omah-omah ketika dalam rumah tangga angsal putra utawa putri, Pak. Sampeyan duwe omah gedung tingkat 14 songo, tapi ini rak duwe anak rasane sempiang, Pak. Omah ketoke welit tapi ini ana anake, masyaallah rasane sari. Makanya rata-rata wong omah-omah niku padha nek bar mbojo, pertama kali yang diharapkan diantaranya adalah enggal-enggal gadah putra. Ringkas cerita Pak Matam pun omah-omah suwine puluhan tahun, delala Allah nekdirke dereng gadah keturunan. Tonggone terus matur ngeten, Kang Mata, nggih, ning daerah kono ki ana sumberan sing banyu ki mbiyen metune gara-gara digedhok Nabi Ayub. Nabi Ayub niku mbiyen lara 7 tahun penyakit kulit, gara-gara penyakit kulit 7 tahun sampai tanggone niku ngapunten mboten kersa urip bareng Nabi Ayub, akhir Nabi Ayub niku pindah ten hutan kali garwane Nyai Rohmah, Pak. Bar 7 tahun akhir Nabi Ayub niku ndonga, sing kadang kula jenengan bolak-balik ndonga, napa rupane? Rabbi inni masaniyad duru wa anta arhamur rahimin. Niku termasuk redaksi donga sing donga niku masuke kula jenengan istighosah jamiah Nahdlatul Ulama. Bar donga Rabbi inni masaniyad duru wa anta arhamur rahimin, moro-moro Allah terus jawab, urkut rijlik, udzkur birijlik. Ya Ayub, gedhoke sikilmu. Ringkes rito sikil iki digedhoke medal toyo, Pak. Sing toyo niki damel ngunjuk kali damel siram celing kersane Allah. Nabi Ayub langsung mari ndadak gantenge luwih ganteng daripada sadurunge lara, Pak. Ning erane Pak Mata niku ndelalah ngadepi perkara, gadahi hajat arupi kepengin enggal-enggal gadah keturunan. Akhirnya disanjangi kali tonggone ning daerah kono ana sumberan banyu bekas gedukane Nabi Ayub alaihissalam. Pak Mata langsung mangkat mriko, Pak. Ngejak bojone adus bareng niate tabaruk ngala barokah. Bar adus bareng wasallaya rakaataini. Wong loro niki akhire nglakoni salat rong rakaat terus donga, "Ya Allah, kanti berkah toyo ingkang tak damel adus kula kalih garwa." Engkang toyo menika gedukane Nabi Ayub alaihissalam. Ya Allah, jenengan kabulaken hajat kula. Kula kepengin enggal-enggal gadai keturunan. Boten dangu garwane ngandung lahir anak lanang dijenengke Pak Mata, dijenengke Yunus, gedhe-gedhe Yunus niki dadi nabi, terkenal Nabi Yunus Ibnu Mata, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun jam pinten niki, Pak? Sampun niki tereng-tereng. Niki masalah Jumat Kliwon, Pak. Jumat Kliwon. Nggih, Jumat Kliwon niku Jumat yang paling bagaimana ngoten niku. Allahumma shalli ala Muhammad. Nalika panjenenganipun Nabi Ibrahim, Pak. Nabi sinten? Nabi Ibrahim. Nalika Nabi Ibrahim bar entuk boten Nabi Ibrahim, Nabi Musa nek cara ten kitabe. Nabi Musa niku nggadahi mara sepah jenenge Nabi Su'aib. Bar Nabi Su'aib duwe mantu Nabi Musa, ringkes cerita Nabi Su'aib niku duwe wedhus 400. Karanten pun sepah ngomong karo mantune, "Kang Musa, nggih, aku wis tuwa ngopeni wedhus ra kuat." Nggih, terus pripun, Mbah? "Nganu, tolong wedhusku teruske sampean ngopeni ya." Nggih. "Tapi tolong sampean milih tongkat ning kamarku salah siji gawono ge ngopeni wedhus." "Nggih, Mbah." Akhirnya Nabi Musa niku mlebet ten kamare Nabi Su'aib. Mantun mlebet kaget, Pak. Tongkate kuwata. Tongkate kata diingak-ingak ana tongkat niku nyentelke paling beda, paling dhuwur, Pak. Ringkes itu akhirnya Nabi Su'aib niku terus ngendikan ngeten, "Ya Musa, khulha fahiya min ahjaril jannah ahdahallahu ila Adam."
jupuk tongkat sing kuwi, sebab tongkat kuwi teko wit swargane Gusti Allah sing biyen diparingke Nabi Adam nalika medhun ning alam donya. Akhirnya tongkat itu dipendet. Lah terus pripun ya, Mbah? Gowo ge ngopeni wedhus nginiat ngala barokah, siji teko wit swarga, loro pernah dimek Nabi Adam. Insyaallah wedhus sing kewaris. Tenan, Mbak. Mari ngono nek ngopeni wedhus nganggone tongkat sing tongkat iki pernah dimek Nabi Adam niate ngala barokah. Boten dangu Nabi Musa dititipi 400 wedhus gang kirang langkung 3 taun weduse arba'ina alfan dados 40.000 Pak. Aja mikir ngarite, lha sen ngarite pripun? Nek ning kitab niku sampai dibahas. Wedhus niki ndelalah tanggone Nabi Su'aib rata-rata boten seneng kali Nabi Su'aib gara-gara perkara wedhus. Bingung wedhuse Nabi Musa nek Pak ngombe, sebab ya men semonten ngombe niku namung ten setunggal panggenan, tapi modele grup-grupan. Nabi Musa piyambakan rak duwe grup, Pak. Diweleng karo Nabi Su'aib, nek wedhusmu salit gampang tongkate mekno, engko ora bakal salit. Tenan, Pak. Tongkate dimekke rak sida salit, nek ngelih dimekke dadi wereg, angel metenge dimek dadi meteng dadak, Pak. Barokah napa? Ngala berkah. Ten mriki wonten piyantun saya tinggalane nggih masyaallah Quran ingkang jenenge nggih mangertosi niku termasuk perkara ingkang saged damel ngala barokah. Allahumma napa malih kula jenengan adoh-adoh teko wilayah Brangsong Bondalem kono nglampahke mobil, nglampahke kendaraan, nglampahke sikil, dugi mriki lambaran niat ngala barokah. Muga-muga ketiban berkahe Gusti. Amin. Allahumma jenengan kan nate mireng ana kiai namine Kiai As'ad Samsul Arifin, sami-sami santrine Mbah Khalil, nalika mondok ten Mbah Khalil kancane Mbah Hasim, kancane Mbah Manap, sing sakniki Mbah Abdul Karim Lirboyo. Nalika Mbah Khalil ngaturi Kang Hasim, Kiai Hasim kendamel jamiah Nahdlatul Ulama, nitip tasbih kalih teken dateng Kiai As'ad. Kang As'ad, tolong saman marani ning Jombang ngomong karo Hasim As'ari tak titipi iki. Era sak derenge badhe ndamel jamiah Nahdlatul Ulama, Pak. Akhire Kang As'ad niki dipun paringi Mbah Khalil napa rupane. Iki takai sangu ge tumpahan sampean, jaman semonten kan sepur pun wonten zaman londo, Pak. Dikai dhuwit nek cara sak niki dhuwit 50 rupiah. Gawe ongkos dugi ten Jombang minangka ngeterke tasbih karo tongkat. Ringkes itu Mbah As'ad niki termasuk santri pinter, Pak. Lho kok pintere ten pundi? Duwite ora dinggo tapi disimpen niate ngala barokah. Akhire Mbah As'ad niki mlampah tekan Jombang. Eman-eman duwite teko guru, pernah dimek astone guru, keyakinane Mbah As'ad mesti barokah. Ringga crita perjalanan waktu ngantos sak menika termasuk keturunane Mbah As'ad gadai investasi hotel ten sebelah Ka'bah Mekah mriko. Ngantos sak niki setiap kaji niku duwite hasilnya miliaran. Barokah nopo? Duit 50 rupiah sing dikai Mbah Khalil Bangkalan ditampakke Mbah As'ad Al-Arifin boten damel nopo-nopo, duwite disimpen. Ngantos sak niki tendaleme Mbah As'ad sasih wonten, anak turune delengke kabeh, pokoknya nek nyawang duit ngemek duit kuwi niate siji ngala berkah dateng Mbah Khalil Bangkalan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lan jenengan sak penake penak, Pak, dadi anak turune piyantun soleh. Nek mumet mrene, Pak. Nek mumet mrene. Kadang sampean rono-rono tapi rak tau mrene. Sampean malah biak-biakan rono-rono. Wes tekan Jawa Timur, Jawa Barat, malah tekan Jawa-jawanan barat. Kadang-kadang mrene nek arang-arang, kadang-kadang mrene muk setahun sepisah. Padahal iki cara Allah kok ruhaniyai hubungan batin luwih cedhak dateng panjenengan. Nek cara niat ngala barokah sing diparani mestine tiba asih ndongake sampeyan sedaya. Kenang apa? Sebab jenengan termasuk anak turune, Pak. Gege sampean rono-rono sing niki malah ngene ke bocah memang kurang ajar ke bocah. Rono-rono tapi rak tau mrene. Akhire ya Allah, tujuh ya Allah rasa dirungokke hajate tujuh malih ngono. Jenengan kudune sering-sering mriki insyaallah niat tabaruk ngala barokah hajate kula jenengan gampang disembadani Gusti. Amin. Allahumma. Pun jam pinten niki?
setengah walu terus sembah. Astagfirullah, selawatan sekedam ya Pak Nge. Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'ah, wa wafiqni amalan salihah. Astaghfiru Rabbal baraya, terakhir Bu, tasekiat. Sampun jam setengah kali wala sampun, Mbah. Sampun. Sampun, Mbah. Ya Allah kok suwine pol jamele. Sing terakhir Bu, nyawang kula bisnis mulai tak iringke sak niki. Nek wong ngaji sufiyah ngaji perkara karomah kalih ngalap barokah. Sing terakhir Bu, nyawang kula. Kula jenengan kan padha jadi anak turun itu kewajibannya tetap iso bekti dateng tiang sepah nopo Mbah Buyut ingkang sampun sedo. Quran itu kan bolak-balik ngendikan rupane nopo. Kulon jenengan kewajibannya kan bekti marang wong tua sak Mbah Buyut sak keluarga kulolan panjenengan. Nek coro ning kitab niku bunga punten bekti marang wong tua mboten namung nalika wong tua tasih ono. Tapi bekti marang wong tua termasuk nalika sak badane wong tua sampun tilar donya. Pun nyawang kula napa dereng, Mbah? Pun. Lho tak nyedak niki, bisnis miring tenan. Sebab saat niki termasuk Qosim menawi jenengan uripe lagi miring. Nek cara ten kitab niku sa, bekti marang wong tua kali Mbah Buyut, ora namung nalika piyambake tasih ana,
Tapi bektine kula jenengan dumugi ngantos sak badane tiang sepah pun tilar donya. Cara ngendikane ulama so, di antara tanda anak niku bekti marang wong tua, nalika wong tua sampun tilar donya, nalika anak iso nglakoni perkara tiga. Sing nomor siji, sak repot-repote kula jenengan kaya nopo aktivitas urip ora sampai nglalekke ndongake wong tua sing sampun sedo. Bu, repote urip, kesele urip, sibuke urip ora dadi alasan kula jenengan ninggalke donga dhateng wong tua ingkang sampun sedo. Niku tanda sing nomor siji. Napa jenengan lali ulama nate ngendika sa mal mayit fi qabrihi kal ghoriq al mughawis. Wong mati niku rekasane kaya wong kelelep ning tengah-tengah segara. Pak ning jenengan, mak ning jenengan, mbah ning kula jenengan ingkang sampun tilar donya niku rekasane masya Allah kaya wong kelelep ning tengah-tengah segara. Zain lah sing disebut sapa yen? Ya auladi, ya ahli, ya akribai, ya man yaskunu baitana, anakku, keluargaku, bojoku, bocah sing manggoni omahku, sing nampa warisanku, le aja nglalekke aku wong tuamu le. Saiki sik rekoso rasane lelongso klelep ning tengah segoro dongak kele. Ana ulama ingkang ngendikan bengok-bengoke wong tuwa niku ben-bengi, Pak. Fikulli laila ing dalem saben-saben bengi wong tuwa ingkang sampun sedo bengoki kula jenengan minangka anak turun sing ngopeni omahe, sing manggoni sawai sak pinunggalane dibengoki karo wong tuwa, le. Aja nglalekke aku ya, le. Kadang-kadang anake ngapunten termasuk khosen jenengan warisane gelem dongane wegah, Pak. Ana wonge teko ndi wonge kendaraane kroyokan, omahe rebutan tekan gone, nek urusan donga etek-etek durak duwit-duwit to, Pak. Kang dilungkas Pak ngekoli pae Kang penake piye? Maape, iki sik wayah ngetok mlebokke sekolah. Lah anakku Pak mlebu SMA, aku ora patik duwit-duwit. Wis sing nanggung kol kowe wae yo. Nek urusan kol kadang buak-buakan, tapi urusan warisan ora dundang malah keroyokan kok, Bu. Ana apa ora? Lanang apa wedok? Allahumma salli ala Muhammad. Saben malam Jumat ahli kubur tile omah perlu nyuwun donga ayat Quran sak kalimah. Lamun ora diwenehi banjur bali mrebes mini bali menyang kuburan manggul tangan tetangisan. Si Iran iki asline sing demel panjenengane pun Mbak Arwani Kudus, Pak. Kebangetan temen ger kue anak putuku, kue ora isin podo nompo warisanku. Kebangetan temen ger kue anak putuku, kue ora isin podo manggon tinggalanku. Lamun aku bisa bali ono ngalam dunyo bakal tak jenui barangku kang isih ono. Andekan wong tua angsal kesempatan urep malah sing nomor loro, yakin wong tua ora bakal lilo bondone dipek awake dhewe, Pak. Ditinggal mati rekoso nek golek puluhan tahun mangkat esok mulai sore tekan gone tilar donya sing nampa warisan bondone gelem dongane wegah kok, Pak. Makane ana pengendika sa nek kowe kok sampe nglalekke ndongake wong tuamu suwine telung dino aja ngarep-ngarep rezeki sing tampa dadekke tentreme uripmu sa. Ngapunten ingkang kathah, Pak. Wong biyen karo wong sakniki omahe apik pundi? Apik saiki tompane penak sakniki, tontonane praktis sakniki.
tapi rasane urip kadang-kadang seenak wong biyen, Pak. Mungkin di antara bedane wong biyen ketoke tewah teweh, tapi wong tua sing sedo nek ndongake istiqomah. Lah nek wong sakniki mungkin karenten apa-apane wis ana, kesibukane rena-rena, kadang sing dilalekke wong tua sing mati rapate didongakno, Pak. Nek wong biyen bocah cilik malam Jumat Yasin sik kelakon, nek bocah sakniki cekelan HP piye kabare ning YouTube, Pak? Nek bocah cilik zaman Khosen dibdak wong tuane malam Jumat munggah musala tahlilan paham ra paham urusan keri sing penting manut, Pak. Lah nek wong sakniki kesibukane pun ora kelas tahlilan, ora Yasinan, piye kabar HP ning Facebook ana apa kok, Pak? Wong tua malam Jumat teko sing dintani mok loro donga karo wacanan Quran sak dikire tekan gone kadang anak turune malah repot do cekelan HP dhewe-dhewe kok, Pak. Wong tuane mulih ning kuburan anane tetangisan ditakoni karo tangga sebelah, yo kok nangis napa telotop anakku pancen kok. Lha napa kok telotop? Lha yo omah sing gawe aku dhuwit tekae aku mati kok malah kaya ngono modele. Seri wong tua dilalek ke anak ora patik kirim donga, akhirnya carane bales Allah, rezeki tetap ditampakno tapi tentreme urip Allah gawe sudo, Pak. Halo. Nek perkara rezeki sifate pun kejatah, arep dadi wong yakneh tetap sakmono, dadi wong genah ya tetap sakmono wong rezeki. Tapi sing bakale tambah utawa sudo perkara barokah lan sakinah ing dalam rezeki, Pak. Makane wong biyen ketoke omahe lemah tapi rasane uripe tentrem ning jero manah. Wong sakniki ngapunten ketoke ketinggal mewah tapi uripe asline nek ditakoni susah kok, Pak. Di antarane bukan karena kita tak punya apa-apa, mungkin kebiasane wong kuna sing kula jenengan mau ninggalke apa rupane rak patik sregep ndongake kok, Pak. Halo. Pripun kabare, Bu? Dadi nek cara kula jenengan ngapunten mungkin golek rezekine digawe kangelan, nek jatah jelas rezeki itu ana gampang ana kangelan, tapi nek jumlahe pira pun paten, Pak. Nek mangke cara turun jenengan kok angsal rezeki niki mangke rasane beda, kadang nentremke kadang malah nyusahke. Mungkin kula panjenengan nglalekke siji wong tuwa mbah buyut sing sampun sumare ora patik didongake apa maneh kok ditiliki, Pak. Gege sampean duwe wong tuwa nilikane 2 taun pisan ana. Wadang kula jenengan pancen ndableke gak karu-karuan nilik wong tuwa dadak ngenteni bodho kok, Pak. Sampean padahal nek ning Aneka Jaya bojo ben minggu pisan mangkat rono, wong tuwane sing ning kuburan dadak ngenteni bodho. Ngono cara tuku kembang ki sak keton ngene, ya Allah kok larang meni yo 15.000 entuk Pak, ge wong tuane kembang sik ngenyang kok, Bu. Ana prak wonge. Ana. Pantesan uripe oyak piye ngono sampean kuwi. Pun jam pinten? Setengah tunggal sampun. Pokoke niki nek kesuwen jenengan balang sandal mboten napa-napa, Pak. Bu, dongake. Sing nomor loro, ngapunten ingkang kathah karenten iki ngilmu. Kula nggih napa namung mirsani ten kitab, sagete namung nyampeke donga dinunga saged nglakoni. Sing nomor loro rupane apa? Termasuk bektine marang wong tua, sak badane wong tua tilar donya. Sing nomor loro, tetep bangun kerukunan keluarga daripada mok sempremeng gegeran bondo. Luweh mentingke kerukunane keluarga daripada gegeran urusan rebutan bondo. Bu, rata-rata jenenge wong tua, apa meneh zaman biyen. Lih, podo Pak, podo. Khozen manggon omah iki lho, Bu, ora tuku dhewe. Wek emake. Nggih. Sawah iso dipek hasilé, kuwi yo epake emake. Rata-rata sing jagung ning kene podo-podo. Lah, podo mboten? Podo. Lah rata-rata wong tua sing pun tilar donya siti akeh ninggali bondo. Bektine marang wong tua di antara tata cara sing nomor loro, piye carane tetep iso cekelan rukune keluarga ora gegeren hanya gara-gara urusan bondo tinggalane wong tua. Halo. Bu.
Sampeyan mulai teko kene kok duwe mak ning omah. Saman kelingan pasan bojo tuku, akhirnya saman tuku martabak karo kue Bandung kelingan mak. Tekan brangsang tuku. Ngake martabak karo kue Bandung. Makne seneng mboten? Oh, seneng, berarti duwe anak open nek lunga-lunga kelingan wong tuwa. Tiwas kue Bandung martabak dibuka biya sampean moro-moro kepel-kepelan karo kangne. Kolu dipangan. Kulo takok jenengan, martabake kolu dipangan, Pak. Urung sampe mangan sampean sing tuku kue Bandung langsung, "Ayo! Ayo, karo kangne gelut. Ning ngarepe makne. Makne ra bakal kolu mangan kue Bandung kalih martabak." Karena ngopo luwih susah nyawang anak itu gelut karepe dhewe. Sampean maca Quran sedina ping 40 juz, wong tua seneng berarti jenengan maringi kiriman. Tapi nek sampean kok ora bina kerukunan sing ning kono akhire rasane gelisah, rasane susah nyawang anak putune do bengkerengan karepe dhewe, Pak. Halo. Pripun kabare? Bu, tak takok jenengan, mending diceret gedhi tapi bocor utawa gelas cilik tapi utuh. Nek dicontoni ngene penak jawabane sampean, utuh meniki cilik tapi utuh ngono kuwi. Ceret gedhi bocor walaupun disi bakale telas karepe dhewe, mending gelas cilik tapi utuh walaupun cilik nek entek bakale disi bolak-balik. Gawe apa sampean entuk ngapunten bondo kathah tapi tata cara ndadekke pecah belah. Sak bondo-bondo kathah sanjenengan tampa percaya dan yakinlah bakale sirna karo muspro. Mendeng ketera sepiroho tapi kerangkane rukun ke keluarga walaupun ketera itu apa-apa percaya dan yakinlah Allah sing bakal ngirimi kulon jenengan berkai anak turun sedoyo Allahumma amin Allahumma lene ono wong kok angkrah-angkrah piyambake niku kok kemaruk piyambake kok serakah berarti tiang niku dereng paham rumusane Gusti Allah perkara apa to Zen rejeki niku pun pawaan. Rezeki niku pun pawaan kaya wong lemu karo wong gering. Kula niku lemu napa gering? Lemu, tapi mangane kula sedina sepisan. Percaya mboten napa-napa ora percaya mboten napa-napa, tapi kula mangane sedina sepisan sebab nek mangan kakean tambah lemu. Kula mangane sedina sepisan jere bojo kula. Saman ora patek mangan tapi kok lemu, kula juga yunani, lemu ki pawaan. Ana wong gering sampean belehno sapi pitu, Pak. Pakane kato 5 sak. Domene susu 5 ember, nek pawakane gering tetep gering, rejeki kuwi padha. Wong nek pawakan rejekine kathah, walaupun PMB ora angkrah-angkrah, sekali kathah tetep kathah, Pak. Lha wong kok nek pawakane kok rejekine cubet walaupun angkrah-angkrah ngalahke kakang wadi pengen entuk paling kata bakal yo entek-entek karepe dhewe, Pak. Halo. Pun setengah kali sampun. Ya Allah kok suwine pol Mbah Jami, Pak. Siji ndonga, nomor loro luwih njogo kerukunan keluarga, nomor telu sak badane tiyang sepaseda, yuk sing mone yak nah dadi nonah. Sing mulai sembrono dadi nonoto kenang apa? Wong tua sing sampun sedo beda nalika tasih urip ning alam donya. Nek wong tua tasih urip ning alam donya, cara anak uripe ning Jakarta sing dilakoni kaya apa ora bakal ngerti sebab kealangan perkara aduhe panggonan. Tapi nek mpun tilar donya ngendikane ten kitab Dhaqaiqul Akhbar wong tua luweh cetha mirsani kelakuane anak sing ana ning donya walaupun uripe ning Papua wong tuane dikubur ning kene, Pak. Cara mbiyen se urip wong tuane ning kene anake ning Papua ning kono mendem wong tua ora ngira ngerti, Pak. Cara anake ra salat wong tua ora ngira ngerti, Pak. Tapi nek pun tilar donya jangankan Papua urip ning Amerika sekalipun wong tuane nyawange cetha. Nalika wong tua mersani anake kok genah, wong tua akhirnya syukur tengersane Gusti Allah ning mana rasane bombong karo bunga. Tapi nalika wong tua mersani anake yak nah. Ana sing yak nah. Dias metune pira? Ana sih ah. Ketoke wong tua dipatok loro, sawangane mote wis ra iso nyapo-nyapo. Tapi Allah nalika wong kok mbuntilar donya
pepandang perkara donya dibukake sedaya kalih Gusti Allah langkung-langkung anak turune, Pak. Nalika mersani anak turune kok mengi ngene kramal nomor, oh kucing telu berarti angka telu. Ndoke pitik loro berarti 32. Wong tuane ten mriko anane nangis kalih nangis njaluk ngapura ten ngersani Allah duwe anak kok modele kaya ngono, Pak. Halo. Kadang-kadang kula njenengan masya Allah kuburane duwe apik-apik, pake kembuang, dipake boto, ditoto, disaponi, tapi anake ya ndah. Dhe'e teko, Mak, piye Mak kabari? Mengibar mendem, cara Mak kok iso ngomong rak sah rene kowe. Cara Mak iso ngomong nyapa kowe rene, nyusahke aku, biyen nyusahke, saiki tetep nyusahke jerene wong tua, Pak. Artinya apa? Silahkan kulon jenengan punya hak sendiri-sendiri. Dadi wong nah entuk, ya nah entuk. Tapi nek pengen nyenengke wong tua, yuk jadilah orang yang berubah. Sing mana ya nah, bismillah saiki panggenah. Minimal nek urung iso niati ikhlas karenten Gusti Allah, paling boten diniati pengen bungahke tiang sepah sing pun pejah. Amin Allahumma. Sebab kulon jenengan ngadari di saat wong tua tasih ono, siapa yang berani bilang aku wis iso mbanggake wong tua, tak akan pernah bisa. Lah nyatane kula njenengan wong tua sik ana anane nelangsake atine keblanjur wong tua tilar donya ngantos sak niku kok mbangkake rasane urip ten alam barzah, berarti kula njenengan durhaka dobel pindho, Pak. Iki susine tak teruske ngajine saya kenceng niki. Niki mantun niki kula tak langsung kondur sebab kula pun sarapan ten mriki. Cuma kula mboten jupuk sego kareten kula kaya wau nika mangane sedina pisan, dados kula wau mendhet lawe tok nika. Muga-muga barokah, muga-muga manfaat. Sebab niki kan tiang tebi-tebi jenengan saking berangsong, khawatir kula sudah berjam-jam pada jenengan luntur sedaya. Muga-muga barokah, muga-muga manfaat saking keluarga Simbah Bagus Kudonoro Wongso. Muga-muga keberkahan nyambung sedulur, ana sing sampai turun 7, ana sing sampai turun 8, mesin yo sing cuwilik-cilik pun turun 9. Muga-muga diberkahi kali Allah Kang Maha Kuwasa. Amin Allahumma. Muka-muka sumambrai berkah, saka sumambrai dan daerah ikron jaringan sedoyo. Amin. Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tungane sinten, Mbah? Sekalian. Jeneng nyawang kula pantes nunggu, pantes. Mboten napa-napa nggih. Ya Allah Gusti. Wajah-wajah pawaan preman ngeten iki, Pak, ya Allah. Muga-muga dohire preman tapi muga-muga tetep dakoni dados santrine Mbah Yesepuh Lerboyo. Muga-muga dongane dohire lisane khazin hakote sedaya ingkang rawuh teng mriki sareng-sareng donga, muga-muga disembadani Gusti Allah biwasilati tabar biwasilati mulyakaken dhateng sesepuhipun panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma bi barakati Simbah Bagus Kudoro Wongso, ij'al hadzal istima' istima' mubarakan nafi'an liman hadhara fi hadzal majlis wa ahli wa auladi wa dhurriyyati fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna wa ahlana auladana dhurriyyatina min su'ada'il maqbulin wa la taj'alna wa iyyahum min ashqiya'il mardudin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Makatan matur suhul afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung rawuh perlenggah kagung Mbah Putri kaum muslimin muslimah ikatan sah kinurmatan mekaten kala wau panjenenganipun Bobo Hoyin yang sampun medal Sabtu dumateng kula sami. Kula minangka pranadicara mbepilih wonten kreteng kula kula matur kula nyempamunten sumangga acara wonten ing enjang menika sami tutup kanthi wasana hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Sugeng kundur mugi-mugi tansah pinayungan rai wijeng saking mriki dumugi ing griya suwang-suwang. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.